Lugiting puji astawa, hayu rahayu, rahayu sagung dumadi. Nuwun kepareng ngaturaken sugeng dalu, sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng paguyuban sandiwara ketoprak Bakti Kuncoro. Bakti Kuncoro dipun pangarsani Ki Agus Subekti, micil saking Gunung Sari Klagen, Kecamatan Batangan, Kabupaten Pati. Nuwun para pamirsa pamiyarsa kadang sutresna budaya. Sampun tunggap titiwanci kita sakudrahang lajengaken pagelaran ing dalu menika. Cunduk saha minangkani dumateng pamundhutanipun ingkang kawugan kati. Pagelaran ing dalu menika kepareng beber cariyos Prahara Segara Kidul, dumawah perangan rebutan Kiai Brojo Luwuk Arca Wisnu, pengkhianatan Joko Waneng Pati. Paraga ati ingkang maragani salebeting cariyos ing dalu menika atekan sepisan wonten ing Giri Lumut. Nyai Durgandini dipun paragani Mbak Ayu Siti Nurhayati, Raden Wisang Jiwo dipun tindaken dening Ki Bagus Sucipto. Keliran jandhaipun wonten ing Kabupaten Selo Matangkep. Dipati Jaya Wisesa dipun tindaken dening Ki Anum Hartono. Patih Jaya Pati dipun paragani Ki Hadi Sukeri. Senopati Wirayuda dipun paragani Rokomas Tri Jatmiko Cekel Laksomolo, dipun asta Ki Edi Prabowo Resi Bargowo dipun tindaken dening Ki Aris Paminto. Dewi Lestio Kumolo dipun paragani Mbak Ayu Sri Hartini. Loro Luhito dipun paragani Dimas Pipit Puspitasari. Keliran jandhaipun wonten ing Karaton Medang Patih Narutama dipun paragani Ki Agus Supriyanto. Para prajurit niki seniman-seniman bagus saing paguyuban Bakti Kuncoro. Joko Waneng Pati dipun paragani Ki Agus Subekti. Keliran jandhaipun wonten ing Desa Gurah Sagupo dipun paragani Ki Bagus Siswanto. Mirah dipun paragani Mbak Ayu Puah Ning Pati. Keliran jandhaipun wonten ing Banyuwisma Pujo dipun paragani Bagus Budi Utomo. Endang Kartikosari dipun paragani Dimas Wiwi Wijayanti. Keliran jandhaipun wonten ing Kalisosok Joko Wandiro dipun paragani Bagus Sariliswanto. Endang Pati Broto dipun paragani Dimas Ratna Kumalasari. Para mager sarina ninggi Seniwati Ayu Bakti Kuncoro wonten emban serintil So Indra Mandarin
Beliwuk Wati Repat utawi dagelan trio lawak Bakti Kunjoro Nanda Abhinawa Liun Gonzales Gentong Tralala pungkasan ngatur Sakutra Bakti Kunjoro ngaturaken sugeng abirsa ngantos titi paripurnaning pawiyatan muga samya memuja sesanti mugya kalis ing sambikala manggih ing rahayu jaya jaya wijayanti Bakti Kunjoro Bakti Kunjoro Bakti Kunjoro Hanjayeng Bawono nuwun nuwun nuwun.
rasamu. Yo, iki yang datang senaki. Aku bakal ciloko. Nyai Durgandini. Bener pancen aku. Ical wujudipun naga ingkang ageng. Ingkang rawuh wonten ing papan menika panjenengan. Menapa naga menika panjenengan panjenengan Nyai? Pancen bener Wisang Jiwa. Aku mau manjelma dadi naga kuno. Nanging jane apa karepanmu nganti kowe semedya ning Giri Lumut duweni sedya lan kekarepan apa? Nyai Durgandini. Blakotan kemawon. Ngantos kula mempening supana mahas ngasamun wonten ing Giri Lumut jalaran kula kepengin dados tiyang ingkang seti. Kula kepengin dados tiyang ingkang jaduk ing jagat boten wonten ingkang badhe saged nandingi dhateng kula Nyai. Wisang Jiwa, yen pancen kekarepanmu kepengin dadi wong jaduk, kepengin dadi wong sekti ora ana pawan sing bakal nanding marang kowe. Aku sing saged dadekake kowe dadi wong jaduk. Nyai Durgandini sagah dadosaken kula dados tiyang ingkang sekti. Bener Wisang Jiwa. Nanging ana syarat lan saranane. Lajeng syaratipun menapa Nyai? Syarate kowe kudu gelem leladi kelawan aku. Kula kedah lelados kali panjenengan. Piye Wisang Jiwa? Nyai Apa Durgandini. kira-kira kowe saged nuruti apa sing dadi penjalukku Wisang Jiwa? Menapa ing mangkinipun kula mboten badhe nempuh dosa ingkang ageng. Kok upami kelampahan kula lelados kalian panjenengan najan kados pundi kemawon panjenengan menika kalebet guru kula. Nggih. Menawi menika syarat-syarananipun ing mangke kula dados tiyang segi. Kula mboten badhe kamratan. Kula badhe sagah leladi kalih panjenengan Nyai. Saguri. Wisang Jiwa, bareng tembungmu saguh wong nuruti apa sing dadi penjalukku. Rumangsa bagya mulya banget rasaning atiku. Mergo pati-pati kanggo tresnani marang sliramu. Nyai Durgandini menapa ingkang dados pangangenanipun Nyai
Nyai Durgandi. Apa Wisang Jiwa? Kula sampun melados kalian Nyai Durgandini. Sakniki kula nagih kalian Nyai supados Nyai saged melek ngelmu jaya kawijayan utawi piandel kalian kula saged dados tiyang ingkang sepuh. Kowe bener Wisang Jiwa. Lan kowe ora perlu kuwatir aku ora bakal ngingkari janji. Rene kowe iki wis nyeneng-nyenengke atiku, wis nuruti apa sing dadi penjalukku. Kula ing papan kene iki kowe bakal tak paringi wujud sesupe kerambak. Tampan ana Wisang Jiwa. Ali-ali kerambak. Bener? Nyai Durgandi. Heeh. Najan panjenengan sampun peparing wujud ali-ali kerambang. Kula dereng pitados, kula dereng percaya menawi sedaya menika wonten bukti katiasanipun Nyai. Wisang Jiwa. Dawuh. Sawise supe kerambang kuwi ana ing tanganmu, tak kira mengko ora bakal ana pawongan sing bisa nandingi marang awakmu. Yen isih durung percaya, kena kok buktekake. Kae ana wit sing gedhe, coba tawani nganggo sesupe kerambang. Oh ngaten. Heeh. Jajal wujudipun ali-ali kerambang kula tamakaken dhateng wit ingkang ageng menika ajur sak walang-walang. Ibu kalamunto menika kenging dhateng raganipun tiyang sanes tartamtu badhe lebur tanpa dadi Nyai. Kowe bener Wisang Jiwa. Nanging aku mitungkas kelawanku. Menapa ingkang dados pitungkasipun? Sawise sesupe kerambang kuwi kok tampa, sepisan yen aku butuhake kelawan kowe, aku kepencar masmara kelawan kowe, kowe kudu nuruti apa sing dadi penjaluk. Sing angka loro, sasuwene 40 dina, kowe ora kena gepok senggol marang wong wadon saliyane bojoku. Yen nganti pitungkasku kuwi mau kok langgar, awakmu bakal atos gedebok. Nyai, menapa ingkang dados pitungkasipun Nyai Durgandini badhe kula stakaken? Oh, kaya ngono. Ya wis yen pancen kaya ngono, aku njaluk pamit. Oh ngaten nggih, monggo nderekaken. Panjangkaku saiki wis bisa kasebadan. Sawise aku andar bene ali-ali kerambang. Ing jagat ora bakal ono menungso sing bisa nandingi kelawan aku. Wisang Jiwa dadi wong jago, Wisang Jiwa dadi wong sekti.
Soko Tamtomo Sentono Nayoko lan Parampara kang saiki wis padha netepi wajib ngadhep tinangkil ana pendopo Kabupaten Selomatan. Arang sira Regenopati Jawapati sabda katimbalan Kanjeng Adipati Jayawati Kadiparan Purwomadya kahanan lan katentreman ing Kabupaten Selomatan. Kepareng matur sisip anggen kula matur ugi kersa parimang samudra pahang sami Kanjeng. Swasana wonten ing Kadipaten Selomatan ayem tenten ripah roh jinawi boten kekirangan sandang mewah buku. Saya-saya wewangunan sampun ketika apa wiwit Karang Pradesan minggah wonten ing Parden sarta ruget wonten ing Kitha. Namung emanipun kula tansah waspada jalaran sampun ngantos wonten prajurit saking Kraton Medang pantun ngancikaken sukunipun wonten ing wewengkon Kadipaten Selomatan. Bagus. Kudu kebak ing kaprayitnan mekaten bak ing pangati-ati senajan to iki mungsuh katentreman mekaten ning aja nganti ana payo-payo mungsuh kang bakal jongkeng kawibawan oleh Kadipaten Selomatan. Panjenengan kula tercekap lenggah wonten ing Gamparing Maesota. Kula ingkang badhe tanggal jawab katentreman wonten ing Kadipaten sawetara pinakaken mulih Kristus aku. Bopo cekel Aksomol Yer Jaya Wisesa sasampun rembak tatanan wonten Kadipaten Selomatan rumas bombong rasing manah nanging sekawit kula badhe sowan wonten ing Kraton Medang pendak kula gadah gretek ing niat kepengin ngabyantara sowan wonten ing Medang Bopo cekel Aksomol namung nyahak lan nyandhet kekarepan kula. Tenanipun menapa ingkang dipun kersakaken dene Bopo cekel Aksomol munggah anggen kula badhe sowan netepi wajib wonten ing Kraton Medang. Dados panjenengan dereng tanggap. Kabar pisan kula dereng tanggap. Jalaran panjenengan ngrumaosi menawi Selomatan kabawah perintah wonten ing negari Medang kahuripan. Mekaten nggih. Yer kula aturi miwir-miwir kedadosan ratu wonten ing Medang menika sinten? Ratu ing Medang menika tiyang saking bengkanane saking Bali Bathung. Menapa panjenengan boten menggalih, Ger? Lho tiyang Jawa niki boten wonten tiyang pinter. Kok dikuasani kalih tiyang saking manca. Saenak-enake tiyang direkno. Niku tesih enak tiyang rekno, tiyang kari perintah. Monggo kula aturi menggalih. Lho sak panjenengan kok dipunraken tiyang ingkang saking Bali Bathung. Monggo nggih. Menawi dipun penggalih kanthi tirtaning kawicaksanan. Leres menapa ingkang dados unjuk aturipun Bopo cekel Aksomol. Kaya-kaya wong tanah Pulo Jawa kuwi ora ana kang kuwagang lan bisa ngubengake pemerintahan. Kaya-kaya wong Jawa niki asor derajate luwih dhuwur wong saka bengkanane, luwih dhuwur saka wong Bali Bathung. Nggih. Mila saking menika kula ugi badhe nyuwun tetimbangan kalian Bopo Sibargo. Bopo Bargo Dawa timbalan persaudara. menawi saking tetimbanganipun Bopo Sibargo menapa kula kedah sowan ngabyantara, menapa kula kedah nguwalaken Selomatan
saking Kraton Medang Kauripan. Kepareng kula matur dumateng ngerso dalem anak Anggera Dipati Jaya Wisesa. Menawi saking pemanggih kula monggo negari Sela Matanggep menika negari ingkang ayem, negari ingkang gemah ripatlo Cinawi. Sela Matanggep kencar pindho kencana menawi saking pemanggih kula yen ngerso dalem kedah sowan wonten negari Medang Kauripan. Wonten ngersanipun Prabu Irlangga awet menapa negari Sela Matanggep menika kebawah perintah kalian negari Medang Kauripan. Ingkang kalih senadyan kok Prabu Irlangga menika tiyang bengkanane, nanging Prabu Irlangga niku kecondokan Wahyu Nur Duating Aji. Saya wedal menika sampun dados putra mantunipun ingkang sinuwun Prabu Teguh Darmawangsa daup kalian Hananta Wikrama Tunggadewi. Kanjeng umpami to kelampahan panjenengan boten sowan kerjaan urung tanunga badhe ngawontenaken perang niku kejem. Sing menang bakal ringkih ning sing kalah tumpas tapis tanpa tilas. Kula paribaosaken menawi Sela Matanggep badhe ngrangsang jangkap Nurwan Medang timun mungsuh duren berkuat. Nah Mas, keparing kula nyambut aturipun Resi Bargawa. Lumangkaken. Dadi kowe ora cocok nek anak Angger Jaya Wisesa ora sowan ing Praja Medang. Pancen ora kleru. Kuwatir nek ana perang Medang lan Sela Matanggep. Iya. Nek ngono aku iso ndumuk kowe. Kuwatir Medang karo Sela Matanggep perang. Kowe kuwatir nek kecipratan geteh. Mergo aku ngerti watakmu. Iya. Kowe iki dukun, ning dukun cabang kaya koperasi ae. Cakal Aksama. Aku dhewe uga bisa maca kelawan kowe. Lho kowe ku elek kok ora mung rupamu. Lho ning gegedhamu kok yo elek. Lho negara Sela Matanggep kuwi negara tentrem. Lho kok ujug-ujug perang. Lho Dadi kowe wedi nek ana perang. Ngarepku nek Medang karo Sela Matanggep ora perang, kono mangan kene ngemplok. Mergo kowe dukun, dukune Medang, ya dukune wong Sela Matanggep. dadi Negara tanpa ana perang ora iso maju. kaya ngono. Cekap. Cekap nggih. Jenengan digok kalih kula rawaken wonten pendapat. Boten kula perintah supaya padha rebut bener nanging kula suwun ketimbangan. Barang sira patih. Sabda ketimbanganmu yen toh ana kahanan kang kaya ngene. Opo cekel Aksama aku kudu ora sowan mandiring pribadi mancal panguwasa Medang Kauripan. Kang sawiji Opo Bargawa sarujuk dalam mungtuan sowan ana ing Medang Kauripan. Jur kepriye pinemu? Kanjeng Adipati, kula ngrumaosi nedha kekocah
saking ngersa panjenengan jiwaraga kula badhe kangge ngungkepi wonten ing Selomatangkep. Menawi ata panjenengan badhe ngarsakaken menapa kemawon, kula sarujuk kalian pemanggihipun Bapak Cekel. Ngono lho, Ger. Yen pancen sarujuk sinan para tamtama nayaka sentolan parampur. Wiwit dina iki Kadipaten Selomatangkep mbalela ana ing negara nuwun sewu Adipati Jaya Wisesa. Wacanipun dawuh dalem menapa sampun dipun penggalih kanthi peninging tirta kawicaksanan. Para tamtama rayaka lan Sentana sampun sarujuk kalamun Adipati Jaya Wisesa mbalela wonten ing medhang kauripan. Menawi to ngersu dalem boten kenging kula pandhet, kula boten sarujuk. Menawi panjenengan badhe mbalela wonten negari medhang kauripan, awit kula foto waturaken. Dados bapak niku kejam. Kula mesaken kawula ing Selomatangkep. Engkang sedaya boten ngertos dodok saring perkara mangke kenging senjata ingkang tanpa neter. Sinten ingkang badhe kecalan panjenengan? Bapak Bargawa. Panguwasa tunggal wonten tanganipun Adipati Jaya Wisesa. Nggih. Marang sapa wae Sentana Nayaka kawula lan parampura sing ora sarujuk Jaya Wisesa mbalela saka medhang kauripan kena ninggalke pendhapa Selomatangkep. Panjenengan disrimpung saking wingking. Nggih tiyang niki. Gedhe atimu. Ora. Awet kowe dianggep karo rasa dalem anak angger Adipati Jaya. Duka niki ya ngene ah. Ya, cekel. Ngewangi sing ngrumati. Ya, Nger, nuwun sewu. Menawi panjenengan boten ngagem dhaten-dhaten kula. Kula ngrumaosi bilih kula sampun boten dipun agem boten ing Selomatangkep. Ning paweling kula. Menawi Selomatangkep wonten kedadosan menapa kemawon. Tunggak waru kula boten melu. Tiyang kari matine mawon kok sampean bingung. Timbang mati teng mriki enak minggat teng mriki boten krumati, boten kragati. Boten wonten badhe dipun. Pun. Ampun direles. Amen. Asan kalimat tabe. Kula ingkang sowan. Ayo, maning panjenengan aja. Ayo. Maju secangkah mati. Untuk marani sunduk lele luru gedhe iki. Joko Waning Bakti. Paman Jaya Wisesa Senopati Sawedang Kauripan. Tumbeka ana Kadipaten Selomatangkep. Yen ngono kowe bakal soroh nyawa jalaran. Aku wis mbalela saka kraton Medhang Kauripan. Yen pancen kowe soroh nyawa, prajurit sing bal ngetepke lan nyawamu. Paman Jaya Wisesa upamiya Waning Pati badhe nampi pidana pecah, kula namung saged pasrah bungkukan. Kranten kula namung ijen ingkang tanpa ruang. Namung kemawon paman saderengipun kula kaperjaya kepareng kula badhe kadhatur konjuk wonten ngersa panjenengan
Paman Dipati Jaya Wisesa. Marake matur Kang Cetha yen to pancen sisih patur Pidana Pati bakal tumiba marang kowe. Badhe kula angklungaken jangga kula paman. Yo, Udalan sih. Paman Jaya Wisesa. Soan kawula wonten ing Kadipaten Sela Batanggep. Boten ateges Joko Waning Pati netepi darmaning prajurit kahuripan Kranten. Kula menika manggala Senopati Gol Aguling Karigedang. Kabar pisan boten. Namung sowan kula wonten kabetahan pribadi ing antawasipun kula lan dika Paman Jaya Wisesa. kabutuhan kapribaden sampun kawana. Nanging Apa tenan sing kok dadi? kapara kepasang yogi parang dene Paman Jaya Wisesa. Ari kalenggan menika sampun netepaken mbalelo teges badhe pisah kalian Kraton Medang Kauripan. Atur kula sambet kalian gegayanipun Paman Jaya Wisesa. Paman, sowan kula kepengin manunggal dumateng Paman Jaya Wisesa. Manunggal kelawan Jaya Wasesa. Sampun gampil nampi aturipun Joko Waning Pati. Dasaripun Menawi gedung jero kenging dipun jajaki, dhuwure gunung saged dirambati. Sinten ngertos Waning Pati minangka dados dom suluping banyu. Pados kringgian wonten ing Sela Matanggep. lurus, Bu. Panjenengan paring dawuh ingkang kados mekaten tinemu ing nalar. Jalaran kula lambang kekiatan saking Medang Kauripan. Senopati Medang kok nggih. Namung kemawon kula matur kados ngaten kanthi dasar ingkang gumathok. Yoro apa dasarmu dene kowe salah sawijining senopati kula aguling kahuripan kepengin manunggal nyawiji ana Sela Matanggep. Gelar senopati wonten ing Praja Medang menika amung kangge nutupi dumateng wewadi lelampahan gesang kula. Menika licikipun Prabu Erlangga kersanipun kula boten ngucek dumateng lembaran sejarah gesang kula. Nanging sakmenika kula sampun ngertos. Mbok bilih Sudarma kula, tiyang sepuh kula ingkang nitesaken songkir jiwaraga kula Adipati Warawari Jegja Manggala gugur menika kraton saking tumindakipun Prabu Erlangga lan Patih Nantama. Dados gelar pangkat senopati ingkang dipun sampiraken kalian Joko Waning Pati menika amung pepaesan. Namung tipu dayaning Prabu Erlangga kersanipun Waning Pati boten ngudi tuwuh dumateng sedanipun tiyang sepuh kula Paman. Jawaning Pak. Lan iki Apa aturmu kang kaya niku mau ora mung doro caramu supaya kowe bisa ngerteni karingkiane Kadipaten Sela Matanggep. Apa aturmu kang kaya niku mau tandes lahir jroning batin yen to kowe kepen manunggal kelawan Kadipaten Sela Matanggep. Paman Jaya Wisesa apa cekel Laksamana piye? Andika Paman Patih Senopati Waning Pati kepiye? dika minangka pasuksen. Wiwit kuncung ngantos gelung kula perwita wonten ing Medang Kauripan. Saya Joko Waning Pati minangka tetungguling prajurit kegiatan ing Medang Kauripan. Ugi karingkian wonten ing Medang Kauripan menika wonten ing tangan.
Karingkian negara kauripan iki ora tangan. Yen pancen kowe ngerti dununge karingkian ana ing kauripan, murah kowe matur Kang Cetha apa lan mubadi apa kendakake ringking Jaya Wisesa, apa cekel Laksmana? Monggo kula aturi nyinaoni lembaran sejarah wiwit Erlangga jumeneng ratu wonten ing Keraton Medang. Saben wonten Adipati Balela ingkang kepengin ngrontokaken siraping kedaton kauripan, mancal panguwasaning Prabu Erlangga tertamtu boten badhe kelampahan. Nggih, menapa boten? bener. Jalaran mulo. Jalarane apa Waning Pati? Medang kahuripan kedunungan pusaka ampuh minangka pepayuning negari. Pusaka ampuh. Awadon pusaka menika ical saking jagat Medang kauripan. Angel madung semongko suwe mijet woing ngranti. Panjenengan badhe kelampah mancal panguwasaning Prabu Erlangga. Jur pusaka kang dadi pepayu negara kauripan. Kowe wujud apa lan apa jenenge Jok Waning Pati? Dununging kegiatan minangka payuning negari Medang kauripan. Namung pusaka Kiai Brajaluwa Arca Wisnu. Brajaluwa Arca Wisnu. Rikola saklajengipun aku saiki percayaanku. Yen anggonmu kepengin manunggal ora mung ing tata gelar lair nanging tantes jroning batin. Dene karingken negara Medang kauripan dumunung ana ing pusaka Brajaluwa Arca Wisnu. Aku selak agi-agi kepengin andarbeni tak colonge pusaka. Dipun menika Kanjeng Adipati dipun tampi menapa dipun lajengaken. Kula nenggo dawuh. Kangge ngandelaken kapitayan panjenengan tumanduk awan Joko Waning Pati paman ngenani Kiai Brajaluwa Arca Wisnu lambang kegiatan Medang kauripan. Boten dika piyambak ingkang dosta Brajaluwa Arca Wisnu. Yen ora kunjur sapa Waning Pati? Boten sanes Waning Pati kula piyambak. Kowe dhewe. Yen Waning Pati sing nyidra Kiai Brajaluwa Arca Wisnu iki ora ngawis tarani mergo Waning Pati Senopati Medang. Ngono lho, Gen. Paman, Waning Pati kejawi saking menika Kiai Brajaluwa Arca Wisnu badhe ical saking praja Medang kauripan saking tangan kula. Namung kula keparing nuwun ngampil sak brigadaning prajurit Sela Matangkep. Kangge mbucalacak mulai yang badhe nyidra Kiai Brajaluwa Arca Wisnu sawetawis sabana gelar prajurit Medang kauripan damel kisruh wonten ing praja Medang kahuripan. perkara kowe aja kuwatir. Mengko aku bakal perintah lawan Senopati Yudapati kang ing kono memanuki. Uga bakal ngirit sabrigadaning prajurit Matangkep tumuju lan gawe kisruh ana ing Kraton Medang kauripan. Paman Jaya Wisesa boten dadak ngentosi bejan namung sakmenika ugi keparing kula nyuwun pamit badhe kula tindaken nyidra Kiai Brajaluwa Arca Enggal tidakke Waning Pati. bareng nyuwun tambahi Sing hati-hati Waning Pati. Aja nganti awis tarane. setunggal prajurit Bolo Gelar derekaken kalih. Yo,
Baru tambah bang. Yer Jaya Wisesa tambah kegiatan. Sampai kula Banyuwangi kang medhang kauripan. Kakek Joko Wanipati sampun manunggal wonten Senopati. Mula ngene nggih, aja nganti kesuwen. Prajurit enggal diketapno gawe ontran-ontran oleh medhang kauripan. Senopati Jomali, irit sabrekaten prajurit memanuk ilakune Wandeng Pati sendika dawuh Rakyat Pati sabdo mati balan wajah ora bentang lewat harus mendegang kunjuk kota ketentraman Senopati kau beneran Pati kula semangat keparu prajurit ya wis tak gawe Jangan sebelum dawuh ngersakaken kundur menawa sawetawis mapan wonten kaliyan Senopati. Menawi wonten kepareng monggo mika kula dherekaken minggah wonten ing sanggar pelanggaran nggih. Suwani kula dherekaken Rama. Jagul, pilih bobot, pilih tanding, kemudian Praja Medal. Gawe geger oleh Praja Medal. Siapa Bedomo? Aku jaluk titian cepat kinang papan ini. Ini prajurit. Sakabe para tantamu. Syoke Makaryo. Mestio Sanjata lumaksana magito-gito. Tatyo!
betul sapa piye. Ya, ayo. Ayo. Nggih. Ayo. Ya padha. Dah, kami ada Gusti Patih. Tangi. Nggih, kula. Kowe iki pinangka tuwa-tuwanggane. Kang jaga ana ing plantan pusaka kene. Nggih. Sawetune kesautane Kyai Bojone. Iki dadi tanggung jawabku sak Bojone. Boten kletu. Lho kok malah padha taledor padha iki. Pangapuntenipun sampun pinten-pinten dinten sedaya prajurit ingkang mundhak kemit menika ngrasaken saya. Ya wis ngene. Mergo aku mung dawuh Sinun Prabu Elang. Ngersake Kyai Bojone aja wis coba. Coba ki Wis akan dawuh. halo. Semuanya kaget. Ono kejadian lho. Boten kletu. Kaget ki manah kula. Patu sing cetha. Nggih. Kyai Brajolo Arjawisnu ical Gusti Ilang. Mula yen diwenehi jejiban iki aja sinangga enteng. Labuhi nganggo jiwa lan ragamu. Anggepen pakaryan kuwi mau padha karo uripmu. Yen nanti kedadian kaya ngene cuk. Sapa maneh jejak? Sampun kathah rumaosi lepat kuli ninggari oleh Umpama kowe kabeh tak ajaro. Lamun tak patenono temekane Pak. Ning ora bakal Arcawisnu. Yo Kyai Bojone tumuli bali ora planet. Menawa durung adoh. Durangkan. Ayo padha doyak derek Kang. wis kok jauh. kauripan. Iras pantas aku kepengen bukti sepiro tancepe mirah gone tresno marang muga-muga lakon. Kene. Pi. Kakang Manengpati. Rikala semanten pinsingan iku terus kalih kula kudune kula niku nyidranane pusaka Brajala Artawisnu. Lho niki lho pun kelakon Kakang. Wis kelakon mirah nyolong Kiai Brajala Artawisnu. Cek Ayu tenan. lah. Menawa kaya mangko. Saya gedhekno rasa tresnaku marang mirah. Lan aku ora bakal singklar ing janji kowe tetep bakal dapet bojo mirah suwane. Kakang Manengpati. Janjine panjenengan tak udune. Senajan kula niku mung trima abdi. Ya. Kanggoning panjenengan, aku duweni lagu-lagu kang gedhe. Mergo panjenengan duweni kekarepan
kepengin dadi ratu ning Medang. Jalaran pusaka iki kabeh kuwi sing nyambut gawe kula nggih to, Kakang? Mira, Ya. aku ora bakal suraya. Percaya marang aku. Apa meneh wis tok buktekake. Tanceping tresnamu kanthi bukti. Kowe nyolong Kiai Brajoluwo Artawisnu. Najan toto-toane nyawa. Sing Kakang. Mira. Ujaring para pujangga ing tanah Jawa. Marang sapa wae kang kecondokan Kiai Brajoluwo Artawisnu. Ing tembe bakal kelakon dadi ratu ning ratu ing tanah Jawa. Ora urung Kiai Brajoluwo Artawisnu sing duweni aku. So aku dadi ratu, Mirah dadi bojone ratu. Matur sembah nuwun sanget Kakang. Mugi kelampan ing mangkinipun panjenengan kelampan dados sesembahan. Kula dados garwa panjenengan sebab yang mulya. Ajeng sanajipun dados pundi Kakang? Nggih. Ora urung bakal dadi kengak. Saengga dadi oyak-aning para prajurit saka Medang kauripan. Krana ilange Kiai Brajoluwo Artawisnu. Mula sawetara Kiai Brajoluwo Artawisnu gawanen bali ing desamu. Mengko genti tapak. Tegese genti dina aku tak sing teka nyang desamu. Ngiras pantes nayuh saengga aku bakal gegem Kiai Brajoluwo Artawisnu. Oh, ngaten Kakang Manipan. Nggih, pun kula sakniki tak wangsul teng desa. Ya. Prajurit menawi wonten ngoyahe kabeh kula masaken panjenengan nggih Kakang. Percaya karo aku. Ngaten nggih. Bali yo. Pamit nggih Kakang nggih. Sampun Kakang. Halo Mira. Amar Wiranto. Prajurit Sewa Manangan. Kiai Brajoluwo Artawisnu sampun ical saking pelangkan Medang kauripan. Sampun bobol. Mungkin mau ikale Kiai Brajoluwo Artawisnu tertamtu dados panguyahing prajurit saking Medang kauripan. Sisan damel menawi teng panguyahing prajurit dipun adepi sarana kegiatan ira gebuk perang wonten ing kraton Medang. Ampun Basa borong. Durung adoh playune. Nggih. Mengko dhisik. Jenenge tambuke ora. Ning wayah dudu wayah. Ana tepes piring Kraton Medang kauripan. Barosina yen to Kraton Medang iki lagi kelangan Kiai Brajoluwo. Sopo? Senopati Wirayuda. Senopati tangkep. Oh, Senopati Wirayuda. Saka Kadipaten Senopati. Ngertenon. Aku warung koning. Narotama. Gusti Patih Narotama. Medang kauripan. Ini. Aku nungko lakune durat. Kamangka pelangkan pusaka ana ing Kraton Medang. Iki ana durat moko. Ing kono dhewekne nggendong milik kepengin duweni Kiai Brajoluwo. Mula aku nungko lak ing kene sing ana kowe lan barisaning prajurit saka Kadipaten Senopati. Gusti Patih Narotama. Piye? Wis cetha ilang. Kyai Brajoluwo Artawisnu gobor saka plangkang pancen Medang kauripan. Kula ing kene aku bisa ndurung tau. Turat makane ora ana liya kowe
lan sakabehing prajurit laskar saka Kadipaten. Tak selai, pancen sengaja sungkeng kae bali pedang kauripan. Tembungmu saklima sing pukasan pengen jungkeng kawibawan ana ing medang. Aja ngimpi sajroning lek watone Senopati karo tamu. Adepono Patih.